mangsa kunarapa netrandik lara surya gambar tutuk nyagwa sela mengleng Gumergut magut mangajak manjing samudra laya Eneng keblak pating jringklak Demamang gengadang dedalan Ladalah bojleng-bojleng perjaga gelap iblis laknat lakune jelik-jelikan Raden aku takon karo kowe sapa kekasihmu ngendi pinangkamu ngaku kowe Raden Gus iya Petruk ngatos-atos nembe mawon bidal kok dumadak nenten buta mak bedhengus teng mriki niki tekane tanpa sangkan buta saking pundi mboten duwe bala ming ijen kok ngerti-ngerti teng mriki teng kidul panggung iya Petruk aku go ngrasake nyolowadi banget aja glendang-glendeng Raden ngaku sapa kowe luwih becik ngaku sapa prajamu ngendi dan kamu buta ditakoni ora mangsuli balekke dongka Wrajika gelem ngaku ora gelem kelakon dadi bandan oh sing bareksa papan kene sing bareksa alas kene jenengku Ditya Sampar Mega sapa kowe Raden Satro Madukara aku Harjuna Danang Jaya Permadi nek takon karo aku jenenge Petruk Kantong Bolong ora takon ya wis ora apa-apa pun nggih Gus temriku wong niki butane rada sengol nek kula duneni elek malah mboten napa-napa ning nek omong nyeleken niku malah jengkelke pomo dineni kemayu niku malah mboten napa-napa nek ngaten iki rak ya nyinggung peranakan kula perasaan dudu peranan oh nggih bali kowe Raden niki papan dunungku ngobati dununging Kakang Udawa oh kene ora ana Udawa ora ana cendak ora ana ora gelem minggat padha karo kowe ngentengke patimu manuta lakon tak kledak balungmu tak ombe getihmu kowe Raden Ayo, aja mlayu. Tujune kula ngerti yen Ndara niku digetak buta. Iya, Petruk ngaturke panuwun sing tanpa upama. Sami-sami, Gus. Niki pripun? Butane galak. Mongko gandane banger batheke ngeting gondo marus.
Carane pripun menisa buta mati ning mboten kawanan lah ngeten niku. Bakal tak trajang Jemparing. Nggih, prayogi ngenten, Den. Jemparing ya cat moga cinanelaken kekendheng bedhange muruk saober gedhene gemurit swarane kebat kaya kilat kesit kadhet nempung mring raganipun buta lap ical saking pandulu babar jati wujud pukulun Bathara Antarada bergenjang plak-plak teng bupal kali cuti sapa sing gawe lho ya. Arjuna yo kaget ulun kang mimbu dadi buta nggir. Sembah kuling tansah konjuk paduka pukulun mugi katampi. Ya wis ulun tampa. Menapa menggadharunanipun paduka mimba wujud dados denawa. Temene mengkene ulun mimba wujud dadi buta merga ulun bakal paring pituduh kelawan jeneng kita. Nggon kita bakal ngupati ana ngendi dununge. Patih Udawa lan Patih Sengkuni kasinggihan mekaten pukulun. Bisa kasembadan pinanggih keng kita upaya ning syarate aja nganggo cara ngono. Lajeng keparingipun syarate kita bakal ulun dandani maju mrene nggih Janaka. Waduh. Wong mau wis ora ketok kok ya do metu yah mene pono Kaman Petruk karo Bagong. Ha wong kula niku rombongan. Apike nek ngayogjanan niku nggih ngeten iki. Nek Solo perang cakil bras-bras terus menyuruh rampung. Sing ngampene wayangan nggih ngeten iki mat-matan tekan jam 5. Aja. Wong ora diprasaan karo Ndara-ndara Wiyaga. Ki melas Gong. Aku ning omah turu Ndara Wiyaga awan nyambut gawe, bengi nyambut gawe. Tapi nek kene ngomong karo Wiyaga do turu gentenan. Ya ora kaya. Niki sinten kok dadi maling ngeten iki? Petruk Aja pangling. Petruk nek swantene Ndara Janaka nek wujude kok malih, Gong. Iki rak diwedhaki karo pukulun teko, pukulun trada. Diwedhaki tero-tero iki dadi satriya. Ana Kaman Petruk lan Bagong aja do jelemungan. Janaka ulun dandani nuwun inggih pukulun aja nganggo Janaka Asisingklon Bambang Silihwerna. Nami kula Bambang Silihwerna. Iya. Angel pokoke tebak ora iso. Ora iso terus kobar iki apa angel nek angel. Pokoke saya suwe, saya angel, saya sulit ora iso ditebak. Nek sesuk bengi Marmaya takon bapa. Bambang Silihwerna. Silih pernah dudu Silihwerna. Bambang Silihwerna.
lakune ngidul bener. Lakune ngidul bener ing kono sulak pepadang muga-muga antuk wahyaning mangsa kala nggir. Durnena panalinganira lumajaring ratri pejaka pisanan jinandak resang terus to jumena tak sawang kono bocah menuman semune kok genep tata kramamu sapa kowe njer menawi paduka nila krami dhateng jasad kula nami kula pun Bambang Silihwerna. Bambang Silihwerna kasinggihan mekaten paduka sinten Paran-para negara Ngastina Sang Tapa Penemban Durna. Paduka Sang Tapa Penemban Durna. Iya. Ana wigati apa nggih Bambang Silihwerna? Kacariyos bilih paduka menika Brahmana ingkang linangkung. Pendhita ingkang mursid kula badhe nderek suwita menapa dipun tampi duh Sangadi Penemban. Kowe arep suwita karo Penemban Durna? Inggih. Upama dadi juru panginang juru pakathe ing kuda. Kowe ya saguh badhe kula sagahi sauger kula saged ndedhepe kaliyan paduka Sangadi Penemban. Sangune apa kowe arep suwita? Sangune kuwi apa? Sangunipun menika cengkir. Kowe aja celemungan lho. Kowe nek sangu cengkir kowe kok darane tukang nyolong degan kowe. Cengkir kuwi maksude apa? Kenjenging pikir Penemban. Nah, bagus, bagus kenjenging pikir. Tak tampa nggonmu suwita nggih Bambang Silihwerna. Ning ana pegawean kowe saguh? Sagah. Kula dipun dawuhi menapa? Gedhong pakunjaran ingsine Udawa. Kae ingkang ngreksa muridku Anggar Somadenta. Kowe tak dawuhi jaga rumeksa jaga tunggak kemit. Aja nganti ana Duratmaka, aja nganti ana Pandhawa. Sing kumlewat ana papan kene. Saguh nggih Bambang Silihwerna. Ngaturaken gunging panuwun ing mangke badhe kula tindakaken Sangadi Penemban. Bagus. Merepeki dununge muridku Somadenta, tindakno Anggar Silihwerna.
senggonku loncat saka negara Darwati. Didhawuhi supaya goleki paman sing gunana kenti dununge sing Katriwandan. Nanging merga aku cecunduk kembang Wijaya Kesuma. Lakuku tumapak ing padha kaya ana sing nuduhke. Pangiraku rada saka papan kene dununge paman sing guni. Bareng nembe wae aku meneng. Bareng nembe wae aku ngeningke cipta. Iki kok ana cahya sing manter. Katutupan godhong sak lembar. Karada Subriya temen coba. Godhong sing nutupi iki bakal singkirke mbok menawa bab Singgalawadi. Timune bener pandugaku. Paman sing gone Katriwandan sak jroning jurang. Mongko papan kene gak wat kliwat-liwat. Paman sing niki pun pangapunten kula badhe ngusadani. Nuhuni dawuhipun Koko Prabu Kresna badhe kula tungkuli Sekar Wijaya Kesuma. Kenthonging paluapindhu wangsiting kakung garagan handra sadaning sata gagaloro asauran samono pambeh rahino mega bang